iki ora debit cash aku bro kayak ngene det ning ATM lho weh kowe sekone kene ora ning gone bro soalnya pelosok di pagi Tetep melu aku kita gelek ke spot sing sekiranya merakyat dan ku bayar iso nganggo kris pas nongkri ya iso ndelok matahari tenggelam berkibar wajah di bumi bro. tanda Yuk. kami muak bukan sekadar iseng bertindak. Iki bro, kita ngomongin wae lho. Atimu iki atim kebakar mergoyangmu iki nek saiki bakaran 77 bro. Waduk cengklek, rego murah, harga bersahabat dan view-ne iso nikmat. Ayo. lagi bro iki panganane wis teko nek sepuluh regane kuwi kok rasa takok-takok wis kena murah sak pole sak waduk cengklek bro sak Solo Raya yo iso sak Karanganyar yo iso langsung moro neng waduk cengklek bakaran 77 bro bakarane bro iki enak tenan pembelaannya bro biasa coklat bro bisa menghangatkan orang menghangatkan bisa mendinginkan badanmu ketika hawamu itu panas kan ngomong salah satu suwen nang kafe nang ini neng bakaran tujuan cengklek rasanya dewe bakarane sing kaya mas bro